Anis Kusumaningrum saking Sukoharjo, menika asal daerah seleksi saking Kabupaten Klaten. Sajian gending ingkang badhe kaaturaken nenggih ayak-ayak wilet garap gandung melati slendro songo, kalajengaken serepek slendro songo, kasling palaran pangkur paripurno slendro songo, kalajengaken langgam loro blot loro bronto pelok 6. Gending niko karipto dening Anjar Ani, bawanipun Ki Mujoko Joko Raharjo, lan sairipun karipto dening peserta piyambak-piyambak. Sumangga nomor undi gangsal. Thank you.
Oh.